Tak delok sak brebetan awakmu ketoke wonge ora kemawin. Ngene lho tak ceritane ya. Iya critanono ben ngerti aku. Aku asline yo padha wae kemawin, cuma ora nek sing ngawin. Walah kuwi to sing dadi masalah. Menungso normal kabeh yo kemawin. Masalah aku ora nek sing ngawin ngono lho. Nek pas ingin no piye no? Nang yo ora tak tutut-tutune bahwa aku ki kadang yo kira setelan koyo nek rawe ngono. Iya ndah polahmu kaya apa? Kadang-kadang yo ngono kuwi aku. Masalah ora tak ketok-ketokke ngono lho. Yo padha wae menungso normal iki. Ngono iki kancane dikode ben paham. Ini parah ini. Mbak, sampean kok wayu men to? Gelem ora rabi karo bapakku? Kok kamu pinter? Ya kan aku seneng duwe ibu kok sampean. Kamu milih ibu sing wayu to, terus jalan nek kamu pas gak iso turu to. Tah, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Ya kan penak to. Ora melu ngragati, iso melu ngeloni. Kok pinter? Dancuk. Ijlik yuk. Mboten sakit Mas. Ngapa ora iso iki? Sak menika prei. Lah opo alangan kok prei iki? Sawangan to raiku koyo ngene iki luset terdiancel wong limo mambengi Mas. Lah mosok kanggo aku ra enek turahan ngono. Ndak kuat Mas. Arep sambat iki kene julukan wis pendekar mantap. Kadung terkenal gini pendekar lah Kamandanu tersohor. Arep sambat Prayo isin iki mosok pendekar terus galau. Det guyu tong bati karo Dewi Sambi. Ono setel ulange nang pengaturan do. Engko kirimen aku lewat iku yo, lewat DM sing mang lho, sing masalah mlebu silit iku lho, engko lebokno yo. Apa rekaman live ta? Yo, rekamane yo. Oh, terima kasih. Lah wong aku kate turu disekari nyekar ta iki. Wes, aku mau aku direkam-rekam, aku tak mau. Enggak, nang Wong aku ki raja ning yahene urung ngono nggih kopi cenrang genah. Ora raja piye cah wong aku ki Prabu Angling Darma. Sambat yo isin karo Durgandini karo Sekang Buaplang yahene sedang ngopi ya.